Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Semoga bermanfaat buat kita semua di dunia dan di akhirat. Amin. Para hadirin, niki perlu ndamel gambaran cerita sing kula critakaken Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihissalam niku wong ahli laku. Satu tempo Nabi Ibrahim niku tenggene ora niku tidak ada batas, tapi nek lapangan ada batas. Badane kaya danau ada batas, tapi lek lautan tidak ada batas. Nabi Ibrahim alaihissalam tenggene ora-ora sifat basyariyahe wonten. Tenggriku Nabi Ibrahim alaihissalam keraos ngelak patos tiang badhe ditakoni boten panggih, akhirnya kepanggih arek angon. Arek angon dibarani karo Nabi Ibrahim alaihissalam, "Le, aku iki kudu ngombe. Nggo endi panggonane banyu?" Lari niki oleh jawab luar biasa. Nuwun sewu Mbah, jenengan napa ngersakaken nginum toya, napa ngersakaken nginum teh, napa ngersakaken nginum jahe, napa ngersakaken nginum poan, napa ngersakaken nginum kopi. Nuwun sewu, kula ngomong ngeten niki mboten berarti kurang lho ra ngoten. Wong niki gak iso ngentekno lah ngoten. Cuma kula niki crita ngoten. Lajeng Nabi Ibrahim alaihissalam dawuh, "Kok akeh sih nak?" "Nggih, napa-napa wonten kok, Mbah." "Ya wis sakarepmu. Monggo Mbah ning ngoten tumut kula." Nabi Ibrahim diajak kalih arek angon niku tibake mara tenggene watu gedhe. Wong ngombe kok dijak nang kene watu gedhe. Gini ki Mbah panggonane sembarang kalir. Ya, kula tak ndonga Mbah. Ya Allah Gusti, niki enten Mbah ngersakaken nginum. Kula nyuwun dumateng panjenengan, panjenengan ijabahi donga kula kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ini ku judule wasilah. Lajeng watu niku ditothok-tuk metu banyune, ditothok-tuk metu teh, ditothok-tuk metu jaene, ditothok-tuk metu kopine, ditothok-tuk metu pawane. Mulane kula pesen ten panjenengan kapan mawon nek kepethuk watu gedhe jenengan tothok. Nggih. Sapa roh engko nek metu aki ilang jenengan. Lajeng Nabi Ibrahim alaihissalam dawuh, "Awakmu ndonga kok kanthi wasilah lantaran Nabi Ibrahim alaihissalam, awakmu tawuruh Nabi Ibrahim. Saking pundi Mbah kula semerep Nabi Ibrahim? Wong kula penggawean kula angon ten kene ora-ora kaya ngene." Niki berarti nuduhno haul niku tidak harus tahu yang dihauli, hanya namanya saja sudah cukup. Boten kudu roh wonge ngene wonge teko ndi boten. Pokoke haul niki mesti diterima karo Gusti Allah. Lajeng ditangleti apa sebabe awakmu ndonga kok kanthi wasilah kekasih panjenengan Nabi Ibrahim alaihissalam,
Nuwun sewu Mbah, ati kula niki selalu rindu dumateng beliau Nabi Ibrahim alaihissalam. Jawab Nabi Ibrahim, ya rindu iku sing marai gampang diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh, man ahabbani kana ma'i bil jannah. Sopo sing selalu rindu kepadaku, besok takjak mlebu swargane Allah Subhanahu wa taala. Wau kula aturaken mulane jamaah selawat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi mila kula aturaken acara haul sing kaya ngeten iki adalah acara yang sangat mulia dan yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Anapun dasare ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Para hadirin, kula kalih panjenengan di samping rindu kepada beliau sing tikholi, kados ngeten iki kula kalih panjenengan selalu memperjuangkan agama Islam. Lek sesepuhe kaya kula kalih panjenengan wis merjuangno anak niki perlu dipikirno supaya dadi generasi penerus sing terusno perjuangan agama Islam sesuai kalau dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, idza mata benu adama ing qata'a amalu illa min salasin sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Anak putu Adam lek wis kapundhut, kabeh amal perbuatane cudel, sing iki iso sambung nang sing mati siji napa sedaqatin jariyatin, termasuk masjid, musola, sekolahan lan sapiturute. Nomor kalih au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing manfaat. Nomor 3 au waladin sholihin yad'ulah, anak sing bagus. Nek wong tua mati, anak sambung donga kados panjenengan sedaya ngekholi dumateng al-maghfirah niki. Para hadirin, niki Kanjeng Nabi dawuh, apa ose wong mati kok perlu dikholi, dislameti. Nuwun sewu. Kanjeng Nabi niki dawuh, wong mati iku dibagi dadi 5. Nomor setunggal sedane Nabi Rasul. Nomor kalih sedane wong mati syahid. Tadi wong mati syahid niku derajat sing nomor kalih. Nomor 3 sedane wong sing uripe gak duwe dosa babar pisan. Nomor 4 sedane wong mukmin tapi ejek katutan dosa. Petang golongan niki nek nurut dawuhe Kanjeng Nabi niki kena diarani wong sing bejo, besok bakal dunggahno nang swarga. Soale Quran dawuh innal abrara lafi illiyin, wong sing bagus-bagus termasuk golongan 4 niki sadurunge mati wis dicatet ana illiyin. Illiyin niku swarga sing dhuwur dhewe. Muga kula kalih panjenengan katutuk golongan 4 niki. Allahumma amin. Nggih. Lajeng sing nomor gangsal, naudzubillah,
wa innal fujjara lafi sijjin niku sing nomor 5 niki golongane wong kafir, golongane wong munafik, golongane wong musyrik niku sadurunge mati wis dicatet ana sijjin. Sijjin niku neraka sing ngisor dhewe. Perjalanane ngeten nuwun sewu. Nabi Rasul niku nek ajenge seda Gusti Allah ngutus malaikat nggawa kendaraan teko swarga digawe mapak roe Nabi Rasul. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajenge seda malaikat beto kendaraan teko swarga kangge nyusul roe Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku ditari kali malaikat Jibril alaihissalam. Rasul nggih pilih pundi panjenengan diparingi umur 1000 tahun tapi tetap dadi ahli swarga karo sakniki panjenengan ditimbali karo Gusti Allah. Jawabe Kanjeng Nabi, damel napa urip teng donya suwe-suwe wong kahanane donya biyen saniki besok padha. Sing kula suwun, kula niki kepingin ndang sowan dhateng ngarsane Gusti Allah. Kanjeng Nabi oleh jawab kaya ngoten, olahane pirsa wis dinteni kendaraan teko swarga. Muga-muga kula kalih panjenengan kadhetang ngoten ngene. Roe Kanjeng Nabi medal saking raga mlebet dhateng kendaraan. Nabi Rasul niku ngoten. Kendaraan niki miber dateng swarga, tur ten swarga niku Nabi Rasul diridani dahar kenikmatan swarga. Nomor kali derajate wong mati syahid. Wong mati syahid niku sering kula aturaken tidak harus kiai. Wong mati syahid niku mboten kok jare merjuangno agama. Matine dadak nggawa iman niku termasuk syahid bangsa akhirat. Karuan nek berjuang belani agama belani negara niki diarani syahid dunya akhirat, tapi sing tanpa napa-napa pokoke mati dadak. Mati ning nggawa iman niku termasuk mati syahid bangsa akhirat. Nuwun sewu. Niki derajate sak ngisore Nabi Rasul. Lah wong mati syahid niki termasuk melampah teng ratusan, ketabrak kendaraan tapi nggawa iman syahid. Tapi nek sengaja teng tengah dalan ketabrak mboten iso syahid. Pak enten mobil babalana jeneng matek mboten saged. Menek rutuh gawa iman syahid. Wong wedok nglahirno cabang bayi mati gawa iman syahid. Ya napa perkembangane wong sing mati syahid kaya ngeten iki? Tibake wong mati syahid niku sakderenge mati, ajenge mati Gusti Allah ngutus malaikat nggawa kendaraan teko swarga kanggo mapak roe wong sing mati syahid. Nek kaya ngoten kula kali panjenengan iki nggih kepingin mati syahid niku. Tapi sakjane mati syahid niku gampang. Nggih. Gampange sing yo napa? Man salaka tariqan allazi yaltamisu bihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge metu teka omah niat ngaji
niat golek ngelmu ngaji iki budal kok mati syahid mulih teko ngaji mati syahid. Untunge kula kalih panjenengan sering ngawontenaken pengaosan niki dalan sing paling gampang menuju untuk mati syahid. Tapi senajan kepingin nggih rawuh niki dan umpama mati syahid kene wangsul muga-muga panjang umur lha ngoten nggih. Mboten enten masih kepingin mati syahid mari ngaji mati mboten. Panjang umur diparingi tetap iman lan Islam, mati sawayah-wayah dipungkasi husnul khotimah. Lah mati syahid sing kaya ngeten iki roh metu saking raga mlebu dumateng kendaraan diiberno nang swarga tapi mboten sami kalih nabi kalih rasul. Nek nabi rasul diridani dahar tapi nek wong mati syahid namung diridani ngincipi kenikmatan swarga. Tembung dahar niku oleh tanduk tapi nek ngincipi aja akeh-akeh lho ngoten. Iki kauntungane kula kalih panjenengan kepingin oleh derajat sing nomor 2 diarani mati syahid. Lajeng sing nomor 3 matine wong mukmin sing gak duwe dosa babar pisan. Nih, dadi wong mukmin gak duwe dosa babar pisan derajate tasik sak ngandhape wong mati syahid. Niki malah ibu ngaten. Wong mukmin sing gak duwe dosa babar pisan niku nek mati Gusti Allah ngutus malaikat nggawa kendaraan kanggo mapak rohe wong mukmin sing gak duwe dosa. Begitu roh medal saking raga mlebet dhateng kendaraan diklencerno nang swarga tapi babar pisan gak oleh ngincipi kenikmatan swarga. Subhanallah. Jadi derajat pertama Nabi Rasul sak ngandhape niku derajate wong mati syahid, nomor 3 derajate wong mukmin sing gak duwe dosa. Lajeng sing nomor 50 nuwun sewu iki kaya-kaya ninggalno dosa angel banget. Nomor 50 iki matine wong mukmin tapi jek nggawa dosa. Digawe gambaran boten tiyang lintu kula mawon malaikat matur, "Ya Allah, Husain niki ajenge mati." Gusti Allah dawuh, "Aja kok gawakno kendaraan teko swarga." Merga Husain ijik duwe dosa. Lek kok gawakno kendaraan teko swarga, kendaraan teko swarga iku kendaraan suci. Dosa iku ngotor-ngotori kendaraan swarga. Niki nasibe wong sing mati ijik nggawa dosa. Lah terus pundi Gusti? Ya wis ben metu teko raga nasibe anjene teko gunung. Lho nggih sing niki lho sing ditulungi kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adama ing qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah. Dadi nggih krana sing nggawa dosa niki malih diusahakno waladin sholihin yad'ulah, anak putu sing soleh lan solihah gelem ndongakno wong sing mati.